keadaan tanganing pekedang wis melengkung yotek ya ngepos ulung ayo no hanya wer yo ayo dulur-dulur golek dalane swarga yo yes pokoknya aja patir panen kopi ku gandrungnya mesti kebek ya Wadyo weh ono salam penghormatan kanggo Dewan Panitia Penyelenggara Sampur diangkat ke muka mulai berangkat. Karya Yuwayu Wadion saiki winjak acara seri penghormatan hang kedua ya nek weh ono salam penghormatan kanggo para sesepuh para pini sepuh sumber mulya ya nek sampur diangkat ke muka goyang kepala mulai berangkat.